ngamboro ing amang-amang hangolangot bebasan tanpa katukul ngumbar gagasan sak temahino niki kita berdua ke Kak Pepi. Monggo ingkang kagungan ngimpi. Masih spesial aku Bapak Haji Roso. Oke, Bapak Haji Roso. Bersama Lucky Laras nggih. Campur sari Indonesia.
nanti niku selaku Pak Desampe. Sudah banyak sekali gih. Alhamdulillah. Keluarga besar RT Kampung Waru gih, RT 302 Desa Waru. Peringati HUT RI yang ke-77. Merdeka. Niki mangke sak bibaripun ngimpi tasih wonten pambutan malih napa? Oh mangke. Pak Disarmin monggo lagune napa? Hah? Katon buka sampun